Bismillahirrahmanirrahim At-targhibu fi iyadatil maridi Qala sallallahu alaihi wasallam ma muslimin ya'udhu musliman utwatan illa salla alaihi sab'una alfa malakin hatta yamsiya wa in ada asyiatahu illa salla alaihi sab'una alfa malakin hattayus piha wa lahu kharifun fil jannah atar gibu utawi iki-iku andemenake fi yadatil maridi ing dalem niliki wong lo. dadi iki hadis kanggo wong sing seneng niliki wong loro. ya wong luru wong luru ge hadis niki. Kala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam. Dawe Kanjeng Nabi, "Mamin muslimin yaudu musliman khutwatan illa shala alaisabuna alfa malak." Mamin muslimin ora ana utahe wong Islam. Yaudu kang tilik iya wong Islam, musliman eng wong es Islam. Khutwatan eng dalam waktu esok. kejaba nurunake ye. nurunake pangapuro a ingatase wong muslim sing gelem tilik wong sing loro Islam iku maugung njaluk ake apa njaluk ake ngapur sapa sap pitung puluh eh so sap unak alfa malaken pitung puluh ewu mala e. ana wong Islam loh loro kuwi duwe dulur apa meneh wong padha wong islame ki kenal mbora iku sing lara sapa niku dulure wong nang rumah sakit tak mal ganjaran akeh terus nggih iku nili iya opo mangan jajane sing lara <laughs> mangan jajane banget <laughs> jajane <ya. laughs> nggih dadi <laughs> Lha di ora ana wong Islam sing gelem niliki dulure Islam sing lagek loh. Lah nek niliki ne isuk-isuk nggih. Oh, isuk subuh subuh apa-apane isuk sempate isu, isuk ngoten niku nggih isuk. Kejaba malaikat 70.000 malaikat njalukno pangapura nek no, nggone wong sing gelem niliki wong sing lha kok Pitung penak. 70.000 malaikat iki ora sithik lho nggih, malaikat jenenge. Lha ke istighfar sepengutuh urung karuan nggih. Urung karuan iso kusuk istighfar atine yo mikir tekan diteke golek wong lara ae cah Tapi keneh niliki wong lara jembuk diliki tok nggih, jembuk dendieni. Oh, miliki wong lara apa pe negek e. Anu dendiingi tanggoku lara kaya kowe nu akhire yo mati. Nggih. Iki kepinilii apa pe mate ni nggih. Dadi niliki wong lara sing Islam iki mang didunggal ngelok napa 70000 malaikat jaluk maaf u. hatta yumsia hingga tu mereka waktu sore. Malaikat jalan orang ya Allah. Pitung malaikat tu tak bilang bilang esok naik butir malaikat jalan orang Apura sampai so. Wain ada. Lan. Lamun tilik sopo wong asyatan yang dalam waktu sore. Nyeh, nyeh. In ada orang tilek sopo Uang Asia tening dalam waktu sore, jadi ini innafi inafi, illa solah, illa solah kejobo nyuwunake ngapuro ale ingatase si muslim. Sopo sabuna una alfa malaikin ya iku pitung pulau malai, hatta yus hingga tuh mereka subuh. Nek nah, kue lah munili inok ini waktu sore, beban ngasar beban makin nilai, penuh di dek rumah sakit. Ewa po, Nilai anu kayak Tulurku isa meloro mbok tiliki. Lah mun tiliki sore, monggo 70.000 malaikat. Jalukno ngapura awakmu teme waktu su, subuh kok gandang piye lek? Hmm. Niliki tok, tapi ya coba tiliki tok, coba dendeni gawana no direm-rematine nggih. Digawakno. Digawakno gawakno panganan yo mangan. Ya digawakno amplop ngene deh, rada dhuwit sithik ndang mari yo deh Paling gak Nganggur beng donga kepangan kan akhire pangane mambu neng kono kan. jaman mbiyen panganan penting, saiki ku penting, saiki lagi penting. Nanging ana sing luwe penting. Nggih. Ana sing luwe pupenting malih, sing paling penting niku malah dhuwek. Ya panganan penting, akhire kudu panganan kan. Tapi nek jogo panganan kabeh kan mospro. Nganggur kan. Sing mangani ya ajih saya sing. Iku ora no kadang-kadang nggih. Kuwak kan ono. Iku lah tetap kedua muslim Harifun utawi buah-buahan fil janati yang dalam suarga Jadi wong sing gelem nilai wong lorong besok iki mau angsal buah-buahan nang no ngene sur. Lah buah-buahan nang no ngene surga kuwi entuk buah-buahan ngene kan gak syaratnya kudu mlebu surga ya nggih. Hmm. E, buah kame dipangan aku rezekine Bambang wong iki seneng neraka. Ya berarti kan wong entuk kira-kira buah-buahan nang surga berarti wong entuk jaminan sur surga. surga. Sore sampai subuh. Sampe subuh? Mungkin iku waswe wilayah sore. Yorah ngerti. Jadi nili'i, tapi... Tahu-tahu, Pak. Koi'lo bak tahu. Tili'i, ya. Ini kikewes wes nombok hadisnya, ya. Jadi kue tili'i yang nomong lorot, tili'i rem-rem demak, ya. mah eta tok ndungo ra ketang buma ummi bu, eh, ya Allah godaan <tip> pari-marie utuk umak umi, umami dumeh bathuk kan wonge ya adem. Kok atur selawat wis gak iso ndungo selawat-selawat apa men selawat Muhammadul lulun la. No. Sing sing lara iku seneng mbok Alhamdulillah piye kabare? Irkhairullah. Tenang, Dik. Dik ngitungku ndilo kok sampean iki cepet mari kok Mari tenang. ora apa-apa. Yo tenang aja mbok dendeni malah de hmm, mati. <tip> <tip> Mbok tilik iku mang ayu. Mati sopan, De. <laughs> mati sopan, De. <laughs> tenang ae, Dik. Nek isa selamat, tak <laughs> siap. Jadi. Ataul nggih. Pun. Dadi jeneng segem nili wong tapi aja isuk kok sing loro bosen nggih. Iku nilihi kan ganjarane akeh. tapi yo orang arang, -arang tenanan asa. Sing lara butuh istirahat bareng ya. Atar gibu. Vital kinil muktador. Atar gibu tapi iki ku anda menake vital kinil muktadori eng dalam. Murui wong kang arep ma mati nalkin niku lho nalkin mbok warai kalimah la ilaha illallah kana sallallahu alaihi wasallam Ya'muru bitalkinil muhtadiri la ilaha illallah wa yaqulu zawitu mawtakum la ilaha illallah fa inna man kana akhiru kalamil la ilaha illallah dakhalal jan kana ana sapa kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam iku ya'muru merintahna sapa kanjeng kancing Nabi kancing hmm. Nabi merintah nobital kini kelawan nalkin kau murui murui niku nopo marah marahi marahi hehehe <laughs> diwara ini keledek dituntun ngujeng nal nah. nalkin bah la ilahaillallah loba yajinin muruk-muruk itu nalkin <coughs> bitalki <kini> nilmuktadori <coughs> yaitu kelawan nalkin Wong sing nopo ketekan Pak Pati nek kira wis uripe wis mulak-malek mripate orang ngisor ora mendhuwur niku aja mbok takoki aneh-aneh rek. Mbah gamenem kae mbok kok ndi Mbah niku. Agek lho Mbah. Ki kae kan didungut jaran koyong, ba warna ku Mbah. Wong nek niku ngrasakne malaikat metu menjapo to malah mbok takoki aneh-aneh nggih. Malah mbok nomor barangmu tune piro Mbah. Gak iso. Jadi Kajing Nabi merintah ke, merintah no supaya Pak Miku gelem nalken wong sing wayah ma. Wis kita pencelat pencelit meripati wes ngingeti. Iku manu esopo, waduh alamat. Undi ba, neng dua ribu lo manuk. manu om manu, Oh manuk putih putih alah baik semalekat maut ba. coba. Tuntun naik la ila ilah Allah. Di perintah kajing Nabi supaya Pak Miku nonton, nonton wong sing ngarep mati dengan ucapan kalimat tajibah gitu. ya ikulah ila illallah. Allah. Isole yo. Kupingnya besi -i. Laa ilaaha illallah. Yes, turu ngono. Wa yakulu. dawa sapa Kanjeng Nabi? Zawidu. Ngateni siku tamba ngarani san. Zawidu. San Banget mandi kok ngongkon. Zawidu nyangono sira ka. Kabeh ngarah mrentah, nggih. Oh, Amar, berarti anot wajan Fa'a, fa'a fa'il fa'il, Fa'i, fa'ilu Zawidu, fa'ilu Ini ku ne apa Zawidu ini Bina Nak nge-resolasi Mesinnya jajah, dan anot wajan Fa'a lah, wawunnya di Kembalek no, ini Wayakulu Dawa sapa Kanjeng Nabi zawitu padha nyangonono sira kabeh. Mautaku ing pira-pira wong mati sira kabeh la ilaha illallah ing kalimah la ilaha illallah. Dadi sangoni wong sing arep mati lo sangoni kalimah la ilaha illallah. Aja mbok aneh-aneh kowe saben. Aja kok gaman barang niku. Mbak gaman neng piye mbak sing cilik kae lo mbak kanggo pengasihan kae kok ndi iku malaikat maut di iku tak tekek ya malaikat maut teke malaikat maut nang gedem-gedem karo awakmu guruh-guruh kok taku sing ana wo sampe mudhar kok taku sing ngene iki niku fa inna man kana jere kanjeng nabi fa inna akhiru kalameh Akhirnya gunemane wong la ilaha illallah ing kalimat la ilaha illallah takwallal jannah takwallabakum labbay yo wong al jannah ing swarga. Okay. Dadi nek ana wong wayah mati, ne wayah mati kalau wis pelilik-pelilik ngoten niku. Kok mbok sangoni la ilaha illallah, wong iki bakal mlebu suar Suarga Nek mboh yo ora mlebu suarga wong mboh disangoni kok mboh okay. nggih. Engko Mbah maca la ilaha illallah. Talkin lek jenenge tal Talkin oh. perintahe Kanjeng Nabi. Paham nggih? Nek-nek iku engko nek la ilaha illallah nek boten terus dipun nggih. Guys, dadi engko ya sambung nggone ya. La ilaha illallah. Otomatis kan iku dadi khilafah ulama kan. Nggih. Dadi khilafah ulama, wis sabar la ilaha illallah Allah, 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 Allah. Sing penting nalikane isah urung pelilik-lilik katukendang muni ngono-ngono lho,

dhisak iki ana apa tuntun kan apa? La, ilaha Lallah, la ilaha illallah Kena, apa, nabi, sing, wangi, kalami, moco, la ilaha illallah dak kono napa de kanjeng nabi sing sapa wonge akhire kalame maca la ilaha illallah dakhalal bakal mlebu swarga awakmu sing nuntun ya mulo ganjaran oh lho ganjaran nuntun wong maca la ilaha illallah baca yes. urusi wong mati ning kamar <laughs> Oh, lili uang mati orang tinggal, Udah mati matilah bah, wah dah matilah bah, mumpung sertifikat mu ame, isah <laughs> nunggu ni b, bang, hmm. udah muda buat tak kau naik, atar gitu, fee khasil majiti batak fini basolati alaihi, wakaf rekoplihi wafitak ta'ziyah Atar gipu tawi iki iku an demenake fi khosilil mayit ing dalam ngetusi ma nah, iya. mayit. Ma tau tahu ngetusi mayit lek. Iki demen no perkara ngetusi ma. Nah, iya. Berarti kowe rak kudu belajar fakih cara ngetusi mayit ta ge? Iya. Watak fini hilan ngafani mayit. Berarti kaya kudu belajar fakih gini so ngafani mayit. Wa solatil lan nyulati alih ing atase mayit. Berarti kowe ya kudu belajar fakih mana? Kadi fakih tok kan? Iki kan sing iso fakih kan? cara nengedusi mayat ngafani mayat nyolati mah wakaf ri koprihi lan duduk kubure mayat wafit taat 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 nabo ta'ziyah lan ing dalam ta'zi ta'ziyah jadi ta'ziyah iki kabeh kudu ngaji fikih wingen-wingen aneh kan dari awal tentang dalane ngedusi mayit apa ngedusi main jempol ngono judeng lep-lep ngona ya sekena-kena nek, buk niati ngedusi ma upamane kan ono dikweneng gini fukih nek, ono gini fathul kok upamane ono main mati kelep kan ues puto mati nenjro kali kato, buk jigo mwok kafan ini ngegao lah orang didusi awa bar ko banyu didusi barang, orang ngeno iku mang mati nek mati kelep soal awakmu kewajiban ngedus ngedusi, agak kelep kokono la trus dijegoroneh didusi, orang popos yang penting ono niat ngedus terus apa epis konjur banyu nate terus kafan iki wedok opo lanang iki kafane terus nduduk kuburan Duduk kuburan iki jero apa cethik nggih cethike nek sak piro sak piro terus cara tak jiah ngrem sing ditinggal mati ku piye qola daw sapa sallallahu alaihi man khafar qabran banallahu laubaitan fil jannah Waman khosalam majitan khoro jamin dunu bi kayomi waladat ummuhu. Waman kafa nam majitan kasahul min khulalil jannah. Waman azza azinan albasahul Allahu taqwa wa sallah alar wa sallah alaru khayhi fil arwah. Waman azza musoban kasahul Allahu ini min khulalil jannah. La taqumu lahumat dunya wa zata Wa manita ba'jana jatan hatta yufdiya dafnaha kataballahu lahu salah tata kororit Hadis Al itu Al-qiratu minha a'zomu min jabalin uhud Min jabalin uhud Wa man kafala yatiman aw armalatan Adhullahu allahu fi dhillihi wa adhullahu jannah Tidak Dua buah hadis ini Kala dawa sallallahu alaihi wasallam Man sapane wong khafaroe Iku kafaran nduduk ya wong kobolan ing kuburan. Kita melok duduk neng kuburan lek. Delok, delok apa melok ngenteni kiriman delok ya niki, Bang. Ora keteng bosak pacul-paculan lah niati niku duduk kubur. Golek omah rayap. Eh nek menapa tak duduh iki mbiyen ana apa harta karune candu malah tekan dinti kene. Dewe Kanjeng Nabi sing sapa wonge duduk kuburan kanggo mayat iku mau nggih. Bana mongko bakal mbangunaken sapa Allah Allah lahumare wong bayitan ing omah. Fil jannati ing dalem swarga lo, iki ana wong mati sesuk misale. Tos kowe mangkat nang kuburan nggih. sak pacul pacul niati ndudukno kuburan. Merga Awakmu besok bakal dibangunno omah dening Gusti tapi undhe maning kowe <tuh>, iso aku pas tenggo ku mateu nduduk kuburan <gayang>, ngomong-ngomongan ning neraka ora kelakon digebuki malaikat <gayang>, nggih jagongan ning donya ngene ning neraka panasira kan ngrasakno nggih <gayang>, paling gak kowe iku duwe omah ning gone swarga waman sapane wong go jalang ngedusi sapa wong mayitan ning mayitke gelem ngedusi mayit khoro bakal metu ya wong min dunube saking dosane wong mang kaya ummi waladatku kaya dinane oleng lairake ku ing man sapa umu ibuke wong Dadi nek gelem ngedusi mayit nggih. Nek ngedusi sing alus aja kosok kaya ngedusi wong sehat niku nggih, lara jirene nggih. Jirene lara nek wong mayit wong mati niku didusi, dikosoki, sing resik, disabun, disampo. Sing sapa wonge gelem ngedusi mayit, nek niki mang dosa-dosane wong sing ngedusi mang bakal metu kaya dene niki mang lakik dilena saka guwar karbon e. Berarti wong sing ngedusi mayit jenek mandi-mandi agak mbambudin bareng niku nggih. Asline mandi-mandi nek klumjoko. Manti. Wiri dana mau apa? Ngedusi mayat. Haru duduk kuburan. Wah oke. nek saat ini. Naku jengdek -jeng ini. Bagaimana kau ngeduduk? Ustahu. Wah oke. ngedusi mayet, tahu. Nyulati, tahu. Nek, mayat. Tahu. Nyolati. Tahu. Kan sebaliknya. Mayat situ. apa alami alamnya. Kan gak mungkin kan. Medina salah situ. Wong nek kone. Ya kes itu kan duduk. Dadi ku manfaate wong sing gelem melok ngedusi ma. Wah, wow, aja mileh lek iki mayite prawan lho. Oh, mayit prawan opo hubungane kok Waman capane wong kafana? Ngapani sapa wong? Ngapani dikain kafan niku dikai mori. Mayitan ing mayit kasahu. Kasemonga nganggo ni hukuman sapa Allah, Allah min khulalil jannah saking pira-pira pakeane swarga. nek kowe melok ngawani mayit ngene paling gak awak melok tukokno morine utawa piye ngoten ge. Sopo sing mati? Anu wong anu wis tak sumbange mori. Sekali-kali ngoton bareng yo. Aja dhuwit chip loleh. Dhuwit chip bareng mbok nyumbang mayit ki. Sakake mayite ra. Jadi yo dhuwe sing halal tenan. Dadi sing sapa wong gelem ngapani mayit besok Gusti Allah bakal ngeweki pakaian wong mangun nek nggone surga. Lah paling gak kuwe wis duwe pakaian neng surga kok. Oh, oh, oke. Okay. Nyantai, Bro. Aku dhewe pakaian ning surga. Dadi iso. Aku tau anu ngawani mayit to. Oh. Waman sapane wong azza takziah. Azza niki binak nopo? Na nakis. Yeah. Mboten a'azal lho okay. nggih. Mboten a'azan nanging azza.

gawek wong iku dadi napa dibungah-bungahno atine. Waman sapane wong azza, takziah sapa wong, terus sing ngrem-ngrem. Napa ngrem-ngrem niku napa? Khazinan e wong sing susah, ngarem-ngarem nggih. -ngarem, Ora rem-rem arem-arem panganan iku mboten nggih. Direm-rem, direh-reh lah isine direh-reh, dihibur nggih. Azan niku maknane menggi. Sing sapa wonge gelem ngerah ngereh wong sing susah perkara ditinggal ma Wis ayu tenang ae yu arah sambuk susahi engko nek kurang blonjon omaku yu tak iwangi ra sidik-sidik sithik malah nggih okay. okay. bocah-bocah urusan nggih okay. bocah-bocah urusan kuyu wong kowe ku isen nom engko nek ketake ora aku, aku dewe <laughs> iku ngerem-ngerem opo nggih ngerem nggih ngerem nggih terus wedo nyaut berarti matine bojoku mbok dongano mati yo wah bakat nggih ai Wis tak tenangae yo wis gak usah mbuk sedhe engko mundak dadi napa niku bojone sampean susah dadi jenengan ikhlas kemawon mungkin wis bawa kalih Allah direm-rem ngoten nggih diken putus asa tujuan takziza iku menghibur supane sing dihibur gak putus asa saka so Allah supaya rene nggih tenapa semangat semangat tekani malah wonge semangat malah kudu <laughs> Albasau mongko nganggoaken wing man sapa Allah Allah at-taqwa engklambi takwa. Ora klambi takwa kok ning gambaran ngene iki lho nggih. Kuwi klambi Jawa niku nggih. Dadi nek nah, awakmu gelem ngerem ngrem wong sing lakik susah ditinggal mati karo, napa awakmu besok bakal dipakaeni dening Allah pakaian tak takwa. Ah, Dadi iki ana takwa-takwa iki komunitas takwane kono ana Bambang lho iso melok iku. As aku ndek te gawe ni ne ning warunge ketok takwane. Uh, Undek ne gawe ne nek wong susah niku ni ngarem ga. Nah, nah. Iki tak cocok masjid iki, sing diarani iki masjid iki iso nek masjid iki. Masjid iso iki. Masjid iso iki. Nek masjid wong iso. Wassala. Ya balik masjid ya ya. Wassala lan padhim sapa Allah ala ruhi ing ruhi wong sing mau tak siang ngarem-ngarem mang fi arwahe ing dalem pira-pira alam arwah -ar dadi rohmu besok iku mang untuk rahmat saka Allah Subhanahu wa taala. Waman lancapane wong azza. Iku azza. Nggih, ngarem-ngarem sapa wong menghibur musoban ing wong kang kena bilahi. Ya iki musoba musibah niku apa ae nggih. bok kan nek kadhe dhuwit ditagih utang sakpite amuse hiburan. Pokoke ana wong sing ketok lagik sedek ya hibur lek Hibur wis ah pokoke ana apa aku alah wong nek perkara utang iki podo akulah yen utang. Malah kowe ndhuwit utang 5 juta. Alah, utang 5 juta yo apa kecil aku akeh. Aja menek. Utang 5 juta kok gua diapuri utang 5 juta. <laughs> malah kudu ngekek karo apa-apa kene bingung golek sauran dadi kudu bai'ur azza uang azza ngerem-ngerem sapa wong musoban ing wong sing kena musibah kasau mangka menganggoaken wong sapa Allah Allah qul ini ing pakaian loro min khulalil saking pira-pira pagiane sur. surga latakum kang orang ngimbangilah uma maring pakaian-pakaian surga mbang qul min khulalil jannah apa dunya dunyo. Dadi awakmu iso ngerem-ngerem wong sing kagek susah, susah. susah. awakmu bakal diparingi dua pakaian dening Gusti Allah hmm. yaiku setengah saking pakaiane Sur Suruk. Yang manalah taku mulah umat dunia. Pakaian itu mang no dunia. iki mang umpamine mbok bandingno dunya iki mang imbang Sangking indahe pakaian surga. Kaya apa bala mbah yurung ngerti Oke okay. Waman rencapane wong itaba kang anut sopu wong janazah taing janazah. Tekesi ngetut mureh ini ngetani kalau janazah dibikul apa. melok ngiring tegok kuburan ngetani kecing ini. Itaba. Sapane wong gelom ngetut no ngiring janazah sampai tegok kuburan. Kata yufdia hingga rampung ya wong. Rampung darna eng mendemayat kata babakan nulis. Sopo Allah Allah lamareng mong. Salah tata kororit. Ya iku eng telu piro pira kirot. Awakmu ngetukno jenazah sampe tumengkau kuburan, sampe tekan nopo ditalkin karo rambah mudin menikau Wah sampe rampung lah Langit iki awakmu bakal ditulis jening Allah ntuk telungki Kirot lah, kirot niku nopo nge Al-kirotu Al-kirotu utawi sa'kirot Min ga? Sangking salatah Iku adomu luwe gede min jabel ukut Bang gunung ukut Ternyata sa'kirot iki mang upasih dibandingkan karo gunung ukut lewe gede sa'ki sakil padol kiku nduk telung kiro. <laughs> oh Dadi kaya ngoten berarti ae. Eh. Dadi mulai kok nalken wong ame mati mbok talken, mbok siwaki gin. Mbok siwaki nggih wong ame mati nek sing kangelan mati melilik-melilik niku. Ki apa duwe ngelmu Mbah ora mbok coplok Mbah kok matine mangkel kok. <laughs> Dadi siwaki kon sikatan mungkin male. Dadi nek disiwaki niku napa gampang napa no metu nek roh. Terus ngonek wis mati, melok ngedusi, nyulati, pokoknya salah situ kudu wana seng lakoni supaya wakmu ngerti fadila kaya ngetenikkan, eman-eman ya pokoknya dikembang wana neng suarga, maksak kue apa melebun roko, wang kue dikembang wana neng suarga kok e. masuk pak, <laughs> <itu> masuk <laughs> ibu edek wawan dikisahkan gara naung mati, nukak naung mori nukak naung mori, jadi paling ngga salah satu wana seng buat lakoni, paling ngga iku naek so dadi amal anem lah ya Pas tabikul khairaté, perlomba-lombaan dikian, di nggih kuburan aja salah nggih. Ya kuburan tak kok karo kulo iki dipendem nang ndi dek? Mbok pendemno pinggir atan barang Wah, tak kok pinggiratan nek ana wong liwat genroh wong mati nek ngopeni ngono. Nek niku gene kuburan iki mang isa ngrasakno siksa kubur utawa nikmatku, nikmat kubur kok krasak ge liwat barang. Waman sapane wong? Iku kafalan nanggung yo wong yatiman ing bocah yatim. Sing sapa wonge nanggung kebutuhan ana cah yatim, ana no cah yatim kebutuhane apa mbok kalahno, Pak. Mergawe ngono lek. Iki mergawe aja mbok sisakno lah. Misale iki bayaran 50.000 sisa 5.000 lah. eh mbok meneng kono yatim mbok isa mbok nah, Aja mbok entekno. Kuwe iku dikae sehat karo Gusti Allah. Dikei isa mergahe karo Gusti Allah. Jika rizki karo gusti Allah itu memang terkadang apapun gak sadar Neng, kini ku anak titipan saka gusti Allah Bah kanggu tonggomu, kanggu dulurmu Ojo mbontekno, apa nampak no. kutuku cipas Nek no. menang kan iso, wah isorah Tati kudu bak sisakno <tuh, tuh>, Bak sisakno Sisakno piro kuno, sepuluh hewu sing telung hewu kanggu ikin Nek nocah yatim, sing telung hewu nek menawang Ngo na tonggoku, sing buta sing loro Sing telung hewu menawa menawak Tati sombok Mbok celengi, ojo mbok tolongi. Tapi iki mau anu lho nggih, angen-angen e dhewe lho nggih. Muga napa sing sapa wong neng nanggung bocah yatim, kebutuhane cah yatim kepen apa iso mbok mbok tanggung au armalatan utawa wong rondo. Nek iki rondo ora pilek-pilek lho Aku nanggung rondone ae. Rondo lagi sakwulan ditinggal mati. Lek nah iki akeh sing seneng nggih. Akeh sing seneng armalane iki. Tapi rondo tuwek opo siap nanggung ki. Sadar apa? Eh, rondone akeh. rondo ngene iki, Mas siap iki. Nanggung sak utangi iku. Nek utangi kula mboten purun nek nanggung mangane tok kula purun. Rondo iki ditinggal mati bojone, bojone duweni tinggalan u. Kuwe sanggup mati. <gay> Jadi, sing sapa wonge nanggung nggone keputuhane bocah yatim utawa nanggung kebutuhane ron olehmu nanggung gak krana rondone semoke lho nggih bener-bener nanggung krana Allah Abdullah mongko bakal ngaum-ngaup ih ing iman sapa Allah Allah fi dzili ing dalam aup-apane awup Gusti Allah iki bakal untuk aup-aupan nggih sing besok kan dina panase dina kiamat panas ter lho nggih panas banget nggih serenge-enge iku kan cenduk, panget panasai lah, kalau ingin dikawal, ada kesempatan ngawet ayub-ayuban, milih, rumah Cahyate maupun rumah Ron Wanda <laughs> tapi rumah <laughs> Tengken ini, wajib buat pilih loh, oke wajib uh. buat ronda, nanti rondanya kurang sampai ke dikian nama umpanya, lurah-lurah ini wajib dikik di lurah ini lurah liat, Pak no, <laughs> <Okay>. lurahnya Syaridir <laughs> lurahnya, lurahnya Syaridir ya <laughs> nanti di dikik ini saya suka, -suka tapi wang saya ronda lelek-lelek kan, tendingan biasanya kan pas masak kurande wis elek tuwek tidak sapa sing mikir aku mboten malah tenang mawon nggih setiap minggu njenengan tak jatah beras 10 kilo oh, itu, alhamdulillah lah ngeten bakal besok awakmu entuk ayu-ayuane Gusti Allah oh. wa'ad khalaqu lan bakal -la mlebokaken -ba sapa Gusti Allah ing wong sing nanggung bocah yatim utawa randha-randha iku mang al-sanata ing suar swarga nek ngeten iki mending rabi randha sing duwe anak nge. sing dua anak, anak yatim mbok rabi mesisan wis karuan